Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun kawula nuwun. Wis tinarbuka bukaning kandha. Wis dimuning wahyaning mangsa dalu. Doaing kodrat lumamang jagat lerinting mirkadya sumuruping surya. Rep sirep tarono segawane walang galisik rara nandhatangi obah samirana. Lumambahing yur-yuran kapiyarsa ginarung swaraning gongso paguyuban seni karawitan Kiai Maduretna. Sarta swarane sonsesken kang geblegar anggebaki wonten tlatah dusun Grebegan, Desa Kepo Agung, Kecamatan Plumpang, Kabupaten Tuban. Dumateng para priyagung darahing nata para sarjana sujaning budi. Para pangemban-pangemban ting praja para satraning nagari mangka pandaming para kawula dasih ingkang pantes katuran sagunging pakurmatan. Para alim para ulama ingkang rinten dalu tansah sumanding kitab suci wahyuning Ilahi. Minangka panuntun kiblat ing panembah ingkang satuhu luhuring budi. Para baraya wirawiyata ingkang marsudi ingrah kridaning budaya nyakarya. Para pamakarya labet raja ingkang mangambeng luhuring dharma. Mewah prakatan Suretna Mudawerda ingkang pantes sinudarsana dene menapa para tamu kakung sumawana putri ingkang dahat kalingga murdaning akrama. Kanthi libaran pepayung budi rahayu mewah ngaturaken sewu agunging aksama. Pinarenga kawula hambuka wiyaraning suka wiganing wicara drawaning kandha. Nun inggih pradapa awit saking kepalipun masyarakat dusun Grebegan saha masyarakatipun minggahing Bapak Kades Kepala Desa sumawana setapipun ingkang amangku kersa sedekah bumi Sumur Gedhe dusun Grebegan, Desa Kepo Agung, Kecamatan Plumpang, Kabupaten Tuban. Kawula piniji ajejeri minangka pangadaliwara sak perlu mradenisaken muridhan saking Tijelaksana adicara pawibahan prasaja ing Ari Ratri kalenggahan punika. Sadaringipun kawula ngaturaken minggah rerancaning tata adicara kinarya hamurwani lekas-wekasing karti gatining karya. Parwa madya wasana tegesipun parwa kawitan madya tengah wasana pungkasan mugia tansah manggih rahayu kalih sing rubida niri ing sabi kala. Langgeng-langgeng nderekaken manunggu puja mujakaken sembah puji syukur wonten ngarsanipun Gusti Kang Maha Agung
ingkang sampun kepareng paring rahmat laringmat gunglar gangsang wonten madyaning bebrayan agung saha paring berkah pangestu dumateng pandonipun masyarakat dusun Grebekan Desa Kepagung Kecamatan Plumpang. Hajatipun sedekah bunyi sumur gede. Awit dinten Rebo Pahing ngantos malam Kemis Pon. Surya kaping 26 November ulan 11 tahun 2000 selangkung Masehi utawi tanggal sekawan dumate lakir 1958 Jawi. Dumateng Sagong kang para rawuh dhurmatan wadene Sang Dalu kawula susulipun saha masyarakatipun dusun Grebekan. Hajatipun sedekah bumi sumur gede nyawetaken hiburan langen tayub langen besan tayub sedinten sedalu dipun atur ngantos guyub kanthi waranggana kalih cacahipun waranggana. Awas tunggal gadun kelas Melayuni Karniati Midel Dongjero Kecamatan Montok Kabupaten Tuban. Angka kali Banduni kelas Mayuni Supriyati Mijil Kadewangan Bojonegoro. Sesarengan paguyuban Sri Karawitan Kyai Maduretno Perunggahan Kulon. Juru kendang Dandunging Bapak utawi Mas Soni Wibisono. Ketembung Dandung Dimas Cahyo Haji Utomo. Panggirong Wiraswara alias Siter dibandhe andini kadang kawula Ki Hadi Jumani Prasetyo. Kanthi plat kanthi ngaputa gending Bapak Surasno. Sedaya pira sangga ingkang ndherekaken makarya paguyuban Sri Karawitan Kyai Maduretno sedinten sedalu dipun pimpin Bapak Kasto. Dedalu wonten dusun Ampo Dhuwur Desa Ginaharjo Kecamatan Semandik Kabupaten Tuban. Wadene Sang Dalu hajatipun masyarakat dusun Grebekan sedekah bumi dipun siaraken langsung dipun live streaming channel Ronggo Janur Mijil Prambanyutang dipun pimpin kadang kawula Ki Nata Wibisono. Wadani minangka cecek lampah sebab pramugari. Awas tunggal tengah kadang kawula Ki Paket Mijil Dukuh Kiring Dongombo Semantik. Angka kali kawula pribadi Sunanto Wijaksono Mijil Desa Dawung Kecamatan Palang Kabupaten Tuban. Wadene samangke anggen kawula Pelantana bicara bagi sampur tai pelandang sampur kawula sak kanca sloron. Kawula sengaja mboten kawula sengaja kawula tiyang kalih menungsa sak wantah wonten kirang langgengipun kawula nyuwun gum samudra pangasan. Dumateng Sagong kang para rawuh dhurmatan wadene Sang Dalu kawula seselipun masyarakat dusun Grebekan. Wadene masyarakat dusun Grebekan pasugata dumateng panjenengan sami. Panggenan palenggahan dedaharan minuman napa kemawon bok bilih wonten kirang langkung kawula wajib nangken gum
samudra pangasane. Wadene anggen kawula matur utawi pangucap kawula sengaja mboten kuwi sengaja wonten kiranipun kawula nyuwun Gum pangampunten sak kathah-kathahipun. Akhiripun Hidina Siratal Mustaqim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun kawula nuwun. Thank you.